Aja ngomong jenenge agent lho. Ngomongnya sabun colek. Wis padha titen. Bahaya. Iki kena copyright. Oke, selamat malam. Berjumpa kembali dengan saya Wong Gandeng Sakdonya dan mbaknya ini 4 tahun non-ek. Wow, the best ini. Bertahan 4 tahun, kurang 2 bulan mau dikeluarkan, rencananya mau diinterminate. Untung Mbak kok cerdas ya. Padahal non-ek loh, kondel lah, telepon lebor barang. Mari libur tanggal 25 iki lho wis moro-moro kayak surat lho. Iki surat apa ha? Terus Yo iki surat sangko agent ngene-ngene. Iki ana awakmu kudu metu iki. Aku kok tokne saiki gak masalah. Aku mau surat iki, aku ora butuh surat iki aku wis. Lah aku ndek kene wis 4 tahun sebelum awal-awal aku ngomong setahun takon golek CC. Lah CC-ne teko lah aku interminate. Enak men aku. Semua suno-suno sanek seminggu tak jiar ngebrok lawang-lawang mamah tak kamu dhewe aku wis ngono ae. Macak ngandel kepingin. iki menarik iki. Jadi sampean dikei surat interminate. Surat notis. One month notice. One month notice ya. Ya kan nek tulisannya Indo sama Cina. Inggris sama Cina. Enggak, satu nih Cina, Indo sama enak Indonesia sama Cina nih. Indonesia tulisannya itu apa? Memberitahukan 1 bulan sebelumnya kamu akan dikeluarkan. Pemutusan kerja. Pemutusan Nah, kontrak. otomatis kan si interminate gitu. Terus. Kon tanda tangan moro-moro kok tanda tangan mari saisah mari resik-resik kok enak men dalam hati tak meneng ekonomi ngoceh-ngoceh. Terus aku muni aku mau surat iki surat apa? Aku gak butuh surat iki, aku butuh surat finish. Kok tokno tanggal 24 gak masalah. Tapi aku tanda tangan ngenteni ning ngarepe agent. Seneng-seneng nek seminggu nggih bro ki lawang tak jarno wis karep-karepmu sirmu piye aku semono. Ya tapi iso bahasane. Mbok Mbak Isa ora bahasa Indonesia. Bahasane mulak-malik ngono kae, tapi kono yo paham. Penting pede ya, Mbak. Sepenting wis karo pewegel mulih libur kesel-kesel megawe kok moro-moro kae surat. Kamu iki tanda tangan ngono. Terus aku mau. Mau wis bahaya kan mau wae. Miwa. Wis. Aku mau sign mau tanda tangan. Pokoke agent tuh telepon. Lah aku gak butuh iku mis, aku bang. Aku pokoknya finish no. Kok tokne saiki ra masalah pokoknya finish akan ngono. Kamu minta saya keluar hari ini pun oke, tapi suratnya surat kasih finish. Ketokno aku. Aku bangga ngerawat, bangga kon tanda tangan. Wis gak ira aku. Telepon labor telepon ngene-ngene. Loh, sampean yang telepon labor? Ejene. Moro-moro labor telepon. Lah aku ngomong, lah aku bulan kurang 2 bulan mau finish. Jajan yang datang aku kok mau diinterminate ya aku nggak mau aku gitu toh. Terus suruh ke agent apa ke labor? Labor langsung sampai ngomong sama labor bahasa Indonesia yo bahasa Kantonis tapi bisa. labornya juga paham kok. Oh ya aslinya bahasa Indonesia ada kok labor juga tapi yang telepon itu Pak Kantonis. Terus lanjut terus akhirnya sama labor suruh telepon KJRI tapi aku nggak telepon sebelum ada yang lapor aku diem aja dulu nggak ngurus yang penting aku wis minta tetap surat kerja finish tiap hari kerja biasa nggak mau kayak surat finish aku tetap kerja kecuali mau usir makanya setelah usir saya meneh aku sing ngono pikirku siap wis kerja setiap hari nggih broki lawang tak jarno aku pengen ngandel coba jogo apa dhisik iku bobo kungkung tapi kungkunge serano oh ngene enggak yo kena corona mergane dhek kan wis jeroane wis rusak berarti tinggal bobo sama perawan tuwek enek kokone oh berarti koko perawan tuwek sama bobo tapi bobo niki masih yo kenyek-kenyek wong tuwek is oke bagiku yo wis biasa sing wong tuwek iki wis sing kowe perawan tuweke sing nemen perawan tuweke baik gak yo biasa dia bisa memaklumi lah wong tuwek iku wis nesu-nesune wajar lah paham sampe wis wong tuwek is ngono iku lah non-ek ya ini non-ek tang tahun kok non-ek yakin enggak Taiwan Malaysia Singapura iku ono paspore non-ek gawe paspor juga sing gaplek iki jenenge iki lho Gadeli kok mbake teko langsung iki dijaluk interminate lho makan iki lho bangsat kan lah aku kan ngomong sebelum teko ngomong aku tak persiapan aku kan ngono lah kok moro-moro langsung ngarepin kayak surat yo mah aku dibilang CC-nya sudah ready di kantor. Tanggal itulah mau datang. Terus
aku suruh keluar. Aku nggak masalah dikeluarin, seperti surat finish gitu. Agen sabun colek ya. No worry guys, agen sabun colek. Yang penting non-egg ya, entah itu X manapun, kalau pertama kali ke Hongkong Non-egg mesti kebanyakan. diplokoto. Iya, makanya sampean Hati-hati. nggak usah takut ya Mbak ya. Yo gak wedi aku ning kene gak ngepo gak nyolong ngene intine aku wis. Sik sampean berarti biasa mreman nang pasar ta ya apa? Wis preman pasar ngendi-ngendi lah. Biasa ngocek Mbak. Ngori. Iso malaki bakul kangkung iki. Wis pasar ngendi diikuti pokoke. Ngori. Iki lho guys, contoh ya non-egg ini kayak gini nih teman-teman. Wis siap mental wis Wis siap. kebalne kupinge ae Setahun iku. sak kontrak didalani, rong kontrak kok nggateli. Wow. Agen sabun colek tak sebut terus pokoknya ya. Hati-hati ya teman-teman, hati-hati yang non-egg. Ya sekali lagi terkenal agen sabun colek. Cek nangisan ojo nyang rene Ya, apalagi Nen. dapat Agen dapat agennya sabun colek kan. pulang tinggal tulang pokoknya. Mendas. Tenan mlebu lemu mulih nasa. Tapi Lah, Cek, lah nek sampean mlebu metu ya pangga. Mlebune lemu saiki ya tambah entek. Tapi kupinge karo atine dikuatne ngono wis. demi apa to Mbak? Sik, Duit. enggak Duit. saiki aku ki bertanya ya kan. Orang-orang kabeh kan lembek toh, Mbak. Heeh. Lah apa memang sampean nang Indonesia sudah sering dianiaya? Yo enggak sih. Butuh kok. duit Butuh banget. iki duit kuasine. Makanya Tapi kuat. uang itu kadang kan gak betah toh. Lah wong kan ditekakne ati, aku ora teko ati mlebu kuping metu kuping ngono iku. Jikokne sing apik, jikok sing elek wis. Iki kongen ini seneng aku ini cerita motivasi. Wis intine wis butuhe golek dhuwit megahe. Bisa ora oleh kono-kono oleh dhuwit, cuti, cair. cair, balik. Hmm. Wis ngono ae. Oh, Mantap. masuk iki seneng. Makanya kaget tok non-egg bisa bertahan sampai 4 tahun. Dulu tuh mau ke Brunei, tapi nggak jadi. Hmm. Paspor 5 tahun nganggur, Disembunyikan. disembunyikan orang. Ya wis tak jarno. Hmm. Wis lika-likune urip iki yo wis ono wae. Hmm. Tapi alhamdulillah nyampe Hong Kong. Alhamdulillah nyampe Hong Kong. Di PT hampir setahun. Di PT hampir setahun, tapi sampean stay di PT. Stay. Oh. Paling ya pulang 3 hari, 4 hari. Paling terakhir sebelum aku dapat majikan, aku di rumah 1 bulan wis mogok mutung. Terserah oleh gak oleh. Moro-moro kon tanda tangan ya wis entuk iki. Berarti jek enek PT yang bisa training ya. Bisa. Oh, berarti dia masuk PT dari Oh, berapa lama? Aku hampir setahun. Oh iya iki menang. Makanya PT ini kok jelas. kuat. Hampir setahun. Nanti kasih tahu PT-nya ya. Dihajar nggak? Mungkin wis bubar. Duh. Mungkin Oh iya, 4 tahun yang lalu 4 ya. tahun yang lalu. Masa Banyak wis PT bubar? sing ilegal gitu. Oh. Kukut. Tapi sampean diajari atau sekarang nyengit. PT ini penggane semek ngono iku to. PT ini kan dolanan. Saiki PT saiki. Oh, ya. PT iki ya jarang, ya bukan kabeh PT. Tapi sing tak elon iki ya wis mek ngono iku lah. Mek kon mau. Tapi barangane sampean enek sing padha karo sampean. ono iki yen pindah, Pak Atang tan pindah. Oh, Majikane. ya keren berarti. Majikane lak sing kanca kuwi anu. Piye ya? Antara Waras dan gak waras. heeh. Isu iya engko Sore, wayah tanda tangan enggak. Ngono kuwi. Dadi isu- dhek iki wis trauma lah ya. Isu dule sore tempe. Wis mateng lah sore. Ben kacang ijo. Berde angel pokoke. Cerita luar biasa iki Mbak, mantap. Iki mari iki panen. Iki bareng aku 4 tahun wis pindah kabeh. Perawan tuwek ya. Majikane. Majikan Kebanyakan sing agen bareng sabun aku ya. colek iki Heeh, kuwi agene ya padha. dari Indonesia hampir rata-rata yang non itu ke situ semua. Tapi kebanyakan ini mayoritas akeh sing gak kuat ya. Tapi gini loh, aku heran. Berarti jaringan dia di PT Indonesia akeh no. Ya akeh lah. Nah, itu persoalan. Kebanyakan semua PT ya. Heeh. Masuk ke situ ya. Kok heeh. Jupuk tekuk Padahal muncalno. Ya, Apa? toh. Piro potongannya? Potongannya luaran. Nah, piro ayo gas pisan nang kene. Biyen Biyen sampean budal.
Sing pertama ki 2000 lebih sama 2000 piro? 900. Elingku kuwi 2300 600 karo 900. Nah 900 apa wis? Enggak. Tambahan. Iya 3 bulan tok. Berarti 2200 lah. 2300 Iya. itu 6 bulan. Heeh. Terus 900 tambah 3 bulan. Wow, kalau enek iki kena digawe kasus, guys. Wis mbiyen tapi. Enggak, maksud aku. Heeh. Kalian yang nonton di situ ada kayak gitu bawa ke kita. Beresin. Lha aku yo ono, aku kabeh sok ono resite kabeh. Wis tak simpen. Wah, aku ndelok, Mbak, engko resite. Nek kapan-kapan di fotokopi. Kabeh sik tak simpen lah aku. Pare saurunge aku metu ke kono kabeh sik tak singgahno. Heeh. Potongane kok gede. Padahal njupuke majikan lho sithik. Ya justru. Oh, karena sing duwe nek kene ya nang Indonesia ya sing duwe dheke. Mbok gak relek. Muga-muga sih. Gak apa-apa aku ani wis iki ngomong rawat dia konten. Gak apa-apa saatnya berbicara. Enek buktine kok. Enek wong sing ngomong kok. Baik. Dicatat kok nomornya. Nek aku kok tidak padu sama mereka. Jadi seperti itu ya. Jadi luar biasa 4 tahun. Ini baru cerita. Tapi sampean tatak. Petang tahun nek rong kontrak ngaweri. Lah pas tambahan kemarin sampean nganggep alah ya wis lah. Swatake Oga ngono. oga akeh koyo entek aku tak golek liyane ngono enggak. Enggak kepikiran. Renyu wae ngono. Majikan ngajak renyu. Yang ngajarinnya kan yang anak lain nih, bukan Oh. dia. Oh. Ini yang terakhir kemarin juga gitu nyuruh anak yang lainnya. Wes enggak. Enggak, Pak, maksudku itu begini loh. Kok moro-moro langsung dan ditokno begitu ceceneannya diganti iki lho sing gak masuk. Nah, gitu kan piye ya agent kok. Lah yo gak masuk iki. Ya soalnya lek kentir. enggak, lek iki cair ono lek kene wis kerja sing Indonesia kan iso cair. Oh, arek sing teko kene mlebu. Heeh. Kerja. Heeh. Indonesiane cair. Heeh. Lek gak nang mlebu majikan kan enggak cair-cair. Ya masuk akal. Tapi yo gak ngono carane wong jenek menungsane. Gurung mari ya Yo gak reken. gitu. Gak ngereken yo. Enak. Oh, sakarepe lah anu ngaweri. Oke Hai. ya. Hai. Ale orang arek nang jeding kono. Terus di omah koyo Pondoro ya ngene iki. Jadi kayak gitu ya guys. Ini bener-bener Oke, kamu boleh kan ya di tutupan wi. Agent kentir. Tapi sampean gak tahu takok-takok apa nang mereka apa gak disauri gak? Pernah KTP hilang. Hah? Aku kan minta caranya gimana Heeh. bantunya. Suruh nanya majikan. Majikan suruh nanya ke dia. Ale berangkat sendiri kok. Oh, Langsung dipingpong. lapor kantor polisi. Terus Oh. cari arahan. Wis majikan beli ya. Bisa mulai bayar dhewe. Padahal itu hilangnya waktu kerja loh. Majikan emble, agent emble. Lha iki jenenge agent ki nulungi anake apa nuruti majikane jane. Kok ndek omongnya. Nomor duwike ya. Jane iki yo mek teko disauri carane piye ngono kan bisa mlaku dhewe asline wong. Luar biasa, guys. Jadi nomor duwe iya, giliran ngekei info gak urusan dhewe. Urus-urus yang lain-lain gak ada. Sampeyan teko 4 tahun iki berarti pas Covid loh sampeyan teko. 14 hari sebelum karantina aku nyampe. Sebelum dibuka ya, sebelum Ditutup. Covid parah-parah Covid. Lho yo sampeyan teko pas iku ya. Tapi sebelum karantina itu kan ditutup toh. Heeh. 14 hari sebelum itu aku masuk. Sampai Oh, sebelum ditutup itu sampeyan wis masuk di Sian. Baru close ya Hong baru Kong. close. Mantep iki sampean. Wis nemen iki ketoke butuhe utange akeh nang Indonesia. Utangnya akeh. Butuhe dolar. Ora butuh wong rewelan. Ora wong mumet ya, butuhe dolar kayaknya Butuhe utang. dolar, Utange ya, utang. ketoke 2 miliar iki, Mbak. Kurang luweh kok. Tapi saiki wis lunas kan? Alhamdulillah. Oh, Wis utange lunas, entuk. guys. Wis entuk ya lumayan lah kok, kena ngepik ya omah, nukokne motor anak.
Gara-gara kuping Gara budek mata picek. Nah, mlebu metu kuping. Kuping budek mata picek oleh sepeda motor oleh. Turai nyarutang kok. Oh, turai nyarutang. Turai nyarutang ngopeni anak, ngopeni wong tuwek. Bojo? Sik iso dandani bojo yo enek. Rene tujuane Aman. kan golek dhuwit to kok, ora Aman. golek bojo. Bojo yo panggah aman pokoke selagi Oke. aman ngono ae. Siap. Jadi kayak gitu ya, wis Hmm, perjuangannya intine luar iki biasa pokoke iki. duit. Terus ada nggak komunikasi terus sama keluarga ya sampean gak bakal cerita apa kejadian sing nang kene kan? Mereka nggak perlu tahu atau Gak tau. nggak nakokno. Yo paling Gimana mah? senakone mulai metune Dik. kapan wis ben wis ngono iku. Wis wong tuwa iki ngertine apa? Ngertine anake apik lek yo wis. Pokoknya kiriman lancar. Gak tau jatah akeh kok. Terus terang. Ya nggak jatah akeh tapi kan diwehi to. Ya diwehi tapi iki ndak kaya iya. Brobrolan. Iki Lah lek bro-broan kita yo remuk. Anak yo Soalnya- sak cukupe ning omah yen ayahe. oh, Kenaan. sak cukupe. Iya, kenan men ayahe kan dorong tok. Oh. Mantep ini. Mantep, Mbak. Duite ya kudu diirit. Tapi sampean go dhewe. Berarti Oh, jek dhewe. enek cash ya. Jek enek nang tabungan cash ya. Ya Indo. Lah iya enek ngono lho wis gak Ya usah ora gak usah akeh. ngomong pokoknya enek. Enek ora akeh ngono ae turane nggih nyar utang. Lah ning PT sangu kan ya utang. Oh, budal nang PT utang ya. Lah Mm-mm. nang PT ini setahun ya. Setahun lah utange pinang pres puluhan juta. Lho. Nggih urip ning PT Waduh, ini loh teman-teman. setahun. Woi, Bapak BP2MI, woi, Kemenaker, woi, urip nang PT lho kongkon bayar padahal mlebu ongkong potongan lho. Cek kongkon bayar uripe. Duh, negara Ya kadang kan kalau makane uangnya anu kurang ya wis tambah lah kok. Wis bareng ya, aku ngerti hal Mm-mm. seperti itu kan umum. Wis digawe. Tapi kan sekali lagi teman-teman ini kan balik yo bayar yo potongan. Iya. Tapi kena opo kok Ya sekarang lho duit dikongkon uang bayar. 2.500 buat sehari lho boleh apa? Ning PT. Makan satu orang. Soto Oh, masih panggah tambel sembarang larang kok. Sego karo tempe sih, Mbak. Masih ya beras dicepakno kan ya panggah Sip lah, tapi apapun itu gak ngurus ya. gak butuhe saiki wis oleh luweh. Utang beres. Utange lunas. Sisa oke, Ngopeni anak. ngopeni anak. Nah, iki pertanyaane, iki kan cek petang tahun. Iki kira-kira pirang tahun nih enek target apa wis sak blengerku? Lah target Iya. aku ndak duwe kok umurku ya sik urung oke. Aku kan sik 29. Oh, Dadi iki ya Sik, sik golek dhuwit dhisik lah. 10 tahun pun mungkin ini ya. Sing ngarepe nyekolahne anak gen rada dhuwur mboke ning SMP iki anak ora arane ya SMA. Lah Oh, iso enggak, kuliah. Jepang. Duh. Kok Jepang. Duh, karo aku. Loh, Kok? Jepang. Saiki zamane nang Jepang, Mbak. Ora jaman-jamanan kok iki anakku. Lha apa? Biasa ora Loh, tepat. nang Jepang iku ya lulus STM iso ngelas, wis. Lulus STM iso Sekolah ngelas iku? iso. Sekolah bahasa. Nah, sampe nyekolahno pas di STM metu langsung iso. Mana wedok. Ya wis, nek gak ngono perawat. Nek gak ngono ya wis. Tapi tanggoku kok sudah. Hotel. Tanggone sampean ra ngerti jalur. Iya prosesnya sono. Lah iya. Enak Sing lah. ngerti jalur 9 kene. bulan. Nek sing ngerti jalur ya beres. Makanya menuju SMA kelas 1 iku wis sampean lesno basa Jepang. Tapi pesangone piye kok ngono iki? Lah tanggoku kan Gak gawe pesangon jalur mandiri. Oh. Jadi begitu dek iso ujian JLPT kemahiran bahasa Jepang itu iso N4, dia tinggal 1 kali ujian SSW. Jebol wis. Biaya piro kok? Gratis aja gak usah bayar angel-angel. Bayar larang itu mau gawe telepon karo internet. Adikku Bayar iku kok piro to? Dijaluke akeh kok entek iki tanggoku. iya, enek sing 50, enek sing 60, iku wis gak adik. Nek sampean bayar 50 atau 60, iku mending sekolah bahasa nang Jepang sekalian 6 wulan.
Iya kayak kaya swidak apa sakit tapi 9 bulan Iya. 10 bulan ngono lho prosesnya. Sekarang itu sudah jalur gampang. Pokoknya DE SMA itu ngena, malah enek sing jalur beasiswa lulus SMA, apa lulus SMP ku enek. SMK kuwi sapa? Enek. Aku ndek ponakan sitok. Jadi tinggal sekarang itu dia itu memanfaatkan sosial media. Sekarang makelar itu kan bisa dipotong. Bener nggak? Zaman saiki ya kan. Wis ora nganggo makelar, ora nganggo calo kan iso to. Iso liwat media. Nah. teko-tekoke. Info. Heeh. Makane aku ki asline pengin rono cek ngenteni adem. Mari ki adem entek baru aku budal rono. Aku lobby. Aku ndelok. Adikku kan sekolah nang ngono. Jadi ini merembet sampai mari ngomong sampean ngomong anake lah sampean jek 29. Anake ku iso. Lah aku iso ra kok. Aku. Sampean nang Hongkong ae. Anake sampean. Aku lakon sekolah suwi-suwi ndasemu. Mangkane sampean nang kene wae ben dheke sing cek Wong anake isine. isih umur 8 tahun kok dhek arep Duh, ning Jepang. sekarang gini loh, anake 8 tahun. Adikku ya, adikku ku les bahasa Jepangnya SMP. SMP kelas 1 kelas Kelas 2. loro. Kelas 2. Wis les sampai SMA kelas 3. Ngerti nggak bayare zaman semono 90.000. Giliran 90.000 ndo. Giliran bayar listrik gegeran karo bapakku ibuku. Ge bayar listrik apa ge bayar anak les bahasa Jepang. Terus Lah nek saiki wis nang Jepang. 17 tahun. Buke njaluk apa keturunan. Apa ora yang ngene iku? ya Nah, jenenge wong iki kan ya berputar. nah makanya kan ade notone kudu pas oleh awake dhewe nang Hongkong, oleh awake dhewe lulus SMP. Tapi nek punya pandangan, nah nek sampean wis tak takok, wis gak duwe bayangan, nah kan repot. Aku arep ngomong arep maju ngekeki nek wis ngeblok dhisik, mumet ndas. Sampean ngeblok oleh. Cuman omongane majikan. Heeh. Baru sampean ngeblok. Goblok. Tapi nek pengetahuan ojo diblok. Ojo kabeh diblok. Enek sing dibuka sithik ben rada ero. Donya e ngono, Mbak. Tapi iki lak mbayangne aku dhewe ning perantauan ngene, les lah anakku ning perantauan ya Allah. Loh, justru wong tuwek sing kaya ngene iki sing bahaya kanggo anak. Kan diceketeng. Jan kaya ndak lilo anakku Nah. dhewe wong kaya ndak lilo lho. Nah, begitu Tenan. begitu diceketeng, dhek kan gak iso berkembang. Tambah neh mamaku kuwi anake danu wong ngene iki langsung mencak dhisik wis. Itu nggak ada dalam menurut saya kayak sama ini terjadi di keluarga saya. Mbak Yuku biyen oleh kanca-kancane kabeh seangkatan ITS iku kerja nang Batam. Mbak Yuku gak oleh karo ibu. Ya. Terus kowe oleh nglarang mbakku, tapi aku aja dilarang. Sudah, aku akan daftar jadi anak durhaka nek mbok larang. Sadurunge aku lunga, sadurunge mari kuliah aku wis ngomong, aku lulus kuliah aja digoleki. Wis aku ate merantau nang ndi ae aja digoleki. Kan anak lanang bedane iku wedok. Nah, adikku barang yang ngono. Mari kuliah mari Bu, 7 tahun aja goleki aku. Wis dikono ngono pisan. Lah buktine hari ini aku nang Hongkong, adikku nang Jepang, mbakku cek nang omah. Sik setia ning omah. Lah, Iya, tapi ngomongnya gitu. lah makanya iki lagi tak tren. Mbak Yuku umur 44 tak go nang Jepang. Payu apa ora lu bayang. Mbak e dhewe lho gawe percobaan. Iki barang percobaan. Lah, kurang kocok gak, bener gak? Lho iya iki. Lagi tes kemarin gak lulus. Tes JLPT. Ngulang nih, DM melok tes. Kalau di Jepangnya apa harus bisa nulis ya kok? Nulis Jepang. Yo minimal maca nulis itu sithik-sithik. Oh kaya Korea lah. Iya. Piye sih, Mbak? Kan ancene negara to, Mbak. Nah, dia pengin apik. Lho wong aku nguli lho. Nguli. 2 dina suwengi, 3 juta. 3 wulan dadi turis nang kono 45 juta. Iku ilegal. Ilegal. Nek ilegal, Nah, nek legal tambah akeh duite.
Dan kita tidak bayangan duit, tapi anak iku ije enek isine, jek iso dileboni, nek sampean dileboni wis ndas. Kadang mikir bahasane ning kene iki ndak padha karo ning PT. Iya kan, sampean rasa. Tapi nek dari kecil sudah di set up ke depan juga. Iki yo titik-titik arep tak lesne bahasa Inggris ki ndak Nah, nemen ngono lho kok. betul. Ngono jadi belajar. Oke ya, jadi kayak gitu ya, Mbak. Ini luar biasa, teman-teman. Jadi terima kasih ya, Mbak keren ya. Oke, pesan terakhir sih, Mbak, sebelum tak tutup. Kira-kira apa sing Pesan terakhir kanggo Mbak sabar ngadepi majikan sing rewel, Siap. lebokne kuping tengen tokne kuping kiwa aja digayati. Wis intine Siap. golek dhuwit, butuhe dhuwit, golek majikan liya. moto picek Kuping kuping budek. budek. Luar biasa. Ini top ya buat teman-teman semuanya. Pokoknya sehat selalu. Agentnya semuanya yang luar biasa. Agent pertama kali pasti sabun colek. Wow. Dan teman-teman akan tetap semangat dan aku seneng ketemu mbak-mbak sing kayak gini dan tak kontenin. Jadi nggak semangat, nggak menye-menye. Butuhe nyaur utang, iso nambahi benak nomah, nyenengin keluarga nih. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.